oke Pak ayo makai papan kene ana ing langgar kene ayo podo uh, mudi kan tasina babagan akome podo ora ora sinau babagan akome perkoro piye tabakan akro-akro bakal di tenggo mesti tepane. Pakli, tulun dados saktenane akro. Sarike anak-anak tabe. Ayo podo belaji ana ing randha kene. Merangerti miyosipun Kanjeng Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayo, nimiti. Sapa sing ngadani? Kau <laughs> selalu <laughs> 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 Anak-anak mm. kita be, Seh, toliku, seh. Dekat-dekat itu, Luar biasa. Saat itu, Terus, kalau anggur-anggur di pasi nangon, iklan dari ini, Tukul-tukul, sekok nilai koe soko ikhlas sekoe kabar neng ngudi pasti na. Gusti tak mumpeng tumate tansah paring berkah ana ing pratitan. Amin. Wis saiki anggone padha ngudi pasti na ana ing langgar kene cukup semene sekaten. Mugi-mugi aku arep dungal kesuwanan awake ing karaton nempel unjuk aku tekan kene sunan ta.

Obrigada.